Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lur. Balik mana nih Pajang Vlog. Saiki aku wis teko daerah Lengkong lur. Delok waduk lur. Ki mau karo syuting barang lur. Tapi ki mau aku ning gone waduk Sumber Kepuh lur. Enak apane wae lur. Enak apa ae, pemandangane iki kaya apa? Kira-kira isine ki waduke bek ora lur. Biasane kan sat lur. Iki pemandangannya apik lur. Ayo saya kita dudono, ikuti terus Pajang Vlog. Oke. Ya lur, koyo ngene iki waduk iki wombo lur lho. Waduk Sumber Kepuh. Neng Lengkong lur, lah kayak ketok gununge kae. Gunung apa ae saiki delok cedhek lur. Kira-kira iki waduk iki piye? Iki biasane nek wong mancing lur ning kene lur. Wih, waduk ibek lur. Kira-kira nek iwake ora ya. Wih. Ya apa lur iki lur. Lho. Kaya ngene iki waduke aku ki cedhek lur. Iki kira-kira jupur lur. Nah. Wah, akeh kule lur. Lho. Iki kira-kira pukul buntet apa kul apa ya lur ya? Lho. Kule kaya ngene lur. Wah, akeh kule lur. Ngene lho lur. Neng Nganjuk ki asline ya akeh lur tempat rekreasi lur. Tempat gawe healing. Ha. Ki tempate gawe healing lur. Pemandangannya ya wapik wis ning kene. Ki mau mbok kok kene wong mancing. Wah, kene wong selup lur. Ayo kita dekati tapi sik lur, aku tak njipuk kontak sik lur. Sik. Aku arep njipuk kontak sik lur. Saiki ndelok wonge lur. Kira-kira wonge ki lapo lur? Ki lur. Ah, ki lur, wonge lur enak wong lur. Kira-kira golek apa lur? Saiki kita telusuri lur. Kita tanya-tanya. Ada wong iki enek apa nih dhek golek apa lur? Ayo. Kalau lur, lho, wong ilang nih lur. Kayak wong tenan apa? Wong-wongan lur. Kule wae lur tenan lho, kul tok lur. Iki biasane nek banjir kira-kira sampai kok kene paling lur ya. Ha iki lur. Kule sakmene mbiyane lho ki. Kule wae lur. Kule wae banget. Ayo. Delok lur. Iki waduke wombo lur. Waduk Sumber Kepuh Lengkong. Tandur-tandurane parine wayahe panen iki. Ha iki lur. Endi mau wonge? Sik enek lur. Pemandangannya sangat bagus. Waduke wombo banget. Iki masak gulu lur. Wonge juger. Wonge oke enak lur. Kita telusuri lagi. Kalau wit kepuh lur. Tiga wudi lur sing diarani wit kepuh ya kae. Kae wit kepuh. Waduk Sumber Kepuh ya kae wit kepuh lur. Kae kurang lebihnya kayak gitu. Temanku yang rumah di sini tak takoki ngono lur. Ayo lur. Duduh. Banyune sampai kok kene lur. Biasanya sat lur. Oke. Ini peraune lur. Tapi golek apa Mas ngono kuwi Mas? Oh, mancing ya? Akeh ya? Lumayan Mas ya. Biasanya apa Mas? Nilai ya? Tuh kok kayak jeruk nih sampe lur. Masih iku. Panas lur.
Yo kuliwi. Ini silip lur. Wae lur lagi. Ya wah, kule lagi. Kene kul. Makan kul. Ada gak sih? Tak zoom. Yang ngono lur, hobone panas. Wih, ra umum. Hobone panas ya ra umum lur. Aku yo panas nih. Aduh. Kayak ngono. Hai. Loh. Wombo banget. Pemandangannya yo apik lur. Aduh, ya apa iki? Iki sekitar jam piro ya? Jam luruan kita lur. Ayo lur, kukote sik. Apa ya? Apa ya? Gimana apa ya? Cek alami banget lur. Ayo lur, semangat lur. Panas lur lah kayak waktu. Yo man. Panas banget. Aduh panas. Oke, tinteni arek-arek lur. Arek-arek syuting kae. Syuting ning udah jagongan santuy lur. Pemandangannya apik lho. Apik. Apik banget pemandangannya lur. Luase iki kira-kira piro ya? Iki cara Jombang iki lumayan lur. Wombo banget. Saya aku kepanasan lur. Ya Allah. Saiki aku wayahe mangkat syuting lur. Wis iki terus Pecong Vlog. Kurang luwe aku njaluk sepuro lur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.